kowe mau wis krungu dhewe. Inggiling wesi kudu aku tumuju ing Majapahit. Sing anane aku kudu iso mboyong putri Sekar Kemuning. Pinangka kanggo garwa, pinangka dipek bojo. Ngerti? Ki senajan toh nguwai kodrat, kowe kudune ngerti. Iki awake dhewe bangsane Cemilwilu Baraspati. Kerenduwo tetean kodok berot neng saiki awake dhewe diutus sing sumapaya lumarap ing Majapahit. Kowe ngerti? Inggiling wesi iki tumuju Majapahit adoh. Yen lumaksana yen mlaku wae limang dina wae ora teko. Saiki apik-apikan awake dhewe kudu nitih turangga ben gelis ing tumuju Majapahit cukup turangga. Oh. Ayo, ayo, ayo. Majapahit pingko yen nganti rewet diteliti. Nggih. Kejaba pakune aja nganti kenduk. Ha. Kejaba ngombene aja nganti ngelak. Mangane yo luwe. Nggih. Yo diteliti. Bareng lumapas. Yo. Iki pakune kejaba kenceng jajane. Bupati semboyong putri Majapahit bir gampang. Bir gampang, Jok. Kowe wis diwe mangan putruk. Ah, ame. Yo. Yo, kowe aja ngising ke sini. Kowe bantal mangan suket ijo. Lho, Ma. Suket ijo dicampur katul. Sono piye nak? Alang-alang. Alang, Jok. Lho, sego sate, Jok. Ya. Ora maido. Ora maido. Jaran-jarane bupati. Inggris-ingling wes iki wong bupati sing kondang. Perkara kuwi gampang. Iki nuwun sewu. Lah piye? Iki jarane tak tritine riyen. Tritine piye? Tritine piye? Leru lanang apa wedo? Coba lanang wedo ketarane piye ketarane? Angger tiga. Weh. Wah. Iki aja sembrono. Ojo sembrono. Lanang wedo, kotor lanang iki piye? Gerendel-gerendel kaleh. Oh, ya lanang nak kerja gitu. Ya, perkara kuwi gampang. Ayo. Jo, saiki dijamoni wae, Jo, jamoni. Nggih. Dipun jamoni. Jamoni ben sehat. Nah. Ya, ya. Sikile. Oh, sikile.
ngeplah ya perkara kuwi. Sedulur, yeah, aku kuwi dinakwa tambuh karo kowe ora
Yo pisan iki aku ngerti kalawan kowe. Yen kowe duweni jeneng-jenengmu sapa, ngendi papan dunungmu lan opo karepmu tedhak ana ing Majapahit? Nggih. Kula duwe jeneng Kolomoblong. Kolomoblong. Iye. Saka saking Giling Wesi. Kolomoblong. Iye, kula. Tedhak ana ing Kraton Majapahit. Mongko kuwi ngiring perangane prajurit sing cacahe tanpa wilangan. Jur opo kang dadi kekarepanmu? Sak derengipun kula matur, lajeng panjenengan menika sinten? Ya diwanuhake. Nggih. Yen krungu mbok menawa kuwi nate krungu, ning pawongane lagi pisan kuwi. Nggih, nggih. Lajeng sinten? Warangka dalem ana ing Majapahit, Patih Gajah Permodo. Seneng ati ini dewe. Nuwun sewu, sak sampunipun panjenengan menika warangka dalem wonten ing Majapahit Gajah Permodo. Kula rumaos adem ayem, ati kula seneng rasane. Batin kula menika seneng saestu. Kok kowe ngandhake seneng? Sakwise ketemu sing jeneng Patih Gajah Permodo. Nggih, jur apa kekarepanmu? Estunipun kula dipun utus kalih sesembahan kula wonten ing Giling Wesi nggih, Prabu Kala Durandana. Kala Durandana. Ingkang supados ngebon enjang anjejawah sonten leripun badhe nglamar putra putri wonten ing Majapahit Sekar Kemuning, Kanjeng. Kalau mebleng, nggih kula. Ya. Perkara kekarepanmu kang bakal nglamar ana ing Majapahit, aku durung bisa pawangsulan kalon kowe. Pripun? Ya mung wae ndadekno kawruhanmu. Nggih. Yen wiwit dina iki ana ing Majapahit kuwi kasiwer janur kuning. Tegesipun marang tamu sapa wae saka manca kang nedya mlebu ana ing Majapahit ora dikeparengake. Mula sawetara kowe mesanggrah tepis piringe Majapahit. Ing samengkone yen Majapahit wis nganakake pisuanan agung, kowe bakal tak wenehi cecala. Gandang mawon. Kowe wis krungu dhewe. Kanjeng Bupati yen rambok. Nggih. Ayo nuwun sewu. Kula menika abot ngemban dawuhipun Sang Bupati wonten ing Giling Wesi. Nggih, Kala Durandana. Kula menawi kondur wonten ing Giling Wesi mboten sesarengan kalan putri Sekar Kemuning, kula mesti nampa pidana cilik damel pangewan-ewan wonten ing tengah alun-alun gedhe dipun gantung, mesti kula mati. Lah niki nuwun sewu, panjenengan kedah welas dhateng kula sedaya prajurit. Entuk nggih kula mlebu wonten ing Majapahit. Aben ajeng kang ratu ing Majapahit. Nggih, welas dhateng kula. Kula mablong. Kula wonten dawuh. Yen pancen kowe ora kena tak elekake. Rasanipun kowe kena mlebu ana ing Majapahit ning ana pepalangmu. Pepalangipun kados Patih Gajah Permodo sing dadi pepalang.